Kakang Semar. Pripun Ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni Guntur angin mbot ora tumomo. Banjur namake Cis Trisula. Namake Cis Trisula ya ora tumomo. Banjur melayu Bathara Guru melayu merduning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna. Ditututi malah wani ngadeg malang kadak kaya ngono. Wis ben bawake wong tuaku sing wis ngukir juara gaku ngomong arep disepeleke anake ragil sing ora trima tak kandhane. Gong ora nekat lho Gong, eling Gong, eling kowe iki cahuk nekate ra jamak. Mengko nek kesiku kualat karmu lho Gong. Kowe iki ngadepi ratu-ratu ning dewa. Dewa apa? Dewa sing tak ngertane gedhe tur dawa. Arep dewa ki nek tumindake nasar ya tetep tawanene kok. Ora bakal malati nek dewa kaya ngono kuwi tumindake. Bagong, jeneng kita malah malang kadak marang ulun yen ngono kita mboyan narimake. Lah kena ora trima apa jare padake. Lur malah ora basa ora ngajeni marang panjenengan ulun. Lah basa apa? Ora perlu basa, ora perlu dadak ngajeni. Nang kuwi engko tiba mburi, saiki ngurus babakan bapakku. Ya wong tuaku sampean kudune mikir Semar ki sapa? Semar ki tunggale ana telu. Ya kuwi Tejamaya ya Siwatagap. Loro Ismaya ya Semar, telu Manikmaya ya Pulun Bathara Guru. Lah sampean ki sing tiba ragil utawa pernah sedulur nom. Nang kena ngapa ing atase bapak ki sedulurmu tuwa kok arep tok kon nyembah sesedoan karo sedulur nom ki piye? Mbok yo mikir Mas. Saiki ngendi ana sedulur sing luwih tuwa kok nyembah karo adine. Nanging ulun iki ratu-ratu ning dewa ning kayangan. Kabeh titah kudu nyembah marang ulun. Tegese ulun duwe panguwasa. Ning kene iki sing aku ora cocok. Sampeyan ngegungke dupeh duwe panguwasa ya. Nuwun sewu, Mas. Panguwasa niku ampun dienggo sawenang-wenang, ning panguwasa niku dienggo ngayomi. Sampeyan duwe panguwasa nek dienggo sawenang-wenang utawa sampeyan terus watahe adikung lah didemo kowe karo warga Mas tak kandhani Mas. Ora nganti jam-jaman rubuh sampean. Bagong, kita wani sakecap padha sakecap marang ulun, tegese kita wani marang panjenengan ulun. Lho ora wani sebab apa? Dewa ora patut diajeni kowe kok. Yen ngono ayo golek papan sing jembar metu njaba piye? Emane nek metu njaba ki Mas. Ora dadi kuwi ngono kuwi. Pun sampean sani ngejak napa? Bagong ora wedi arep jenengan kelahe papat, Bagong ora wedi. Tak gawake reksona engko. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar saya wani. Bagong, suwe-suwe ucap kitong ngabangake talingan ulun. Ayo tak tunggu ning jaba kelakon tak sotke ning Yomani Loka. Apa dikira Bagong ngerti? Metu jaba Mas. Malah ora karu-karuan mergo saka Bagong kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ben Pak, wis tak tekati apa aku Pak. Aku niate belani bapak ki mbok ya dialem sithik ngono lho Pak. Ben tak tekati dices terus ulo ndase ora masalah Pak. Pasrah aku kok monge kok. Iya bener, iya ngono kuwi iki bener Gong tak kandhani. Mbelani iki ya mbelani neng. Kowe iki kudune mikir Gong. Neng sing mbok adepi iki pukulun Bathara Guru. Mongko iki mesti ora ejen, mesti nganti putra-putrane para dewara piye? Apa? Lha ya kudune ngono kuwi Gong. Ngandhani kok ngeyel mesti nggawa para durandara. Lah mula kuwi Gong. Kowe iki aja sok gegabah. Kowe iki jan kewanen Gong rumah saku.
Sikilku tanganku kaya ngene iki arep takon perang, Gang. Lah kowe iki lak ya iso kungfu to, Reng. Kowe lak mbiyen. Pun ngadeg mawon mboten napa-napa kok, Mas. Santai mawon, pun. Ora apalati, ya ora apalati. Kowe iki Bagong iki ora urung meh ngrekasake sing tuwa kok. Wis ora gelem apa piye iki? Do gelem apa ora jane? Mulane kowe do tau ndang irene iki ben bantu aku. Jare sedulur kudu saling bantu nek do ora gelem ora masalah, ora masalah. Wis putus hubungan keluarga. Putus hubungan sedulur, tak tandangane dhewe. Ya ora kaya ngono kuwi. Ha ya gelem ora ngewangi. Ya gelem nek ya mangko dhisik. Aku tak metu sik tak rembugan karo bapak karo Petro. Ayo ngono metu sik. Petro piye gelem apa ora? Aku ki mung manut karo sing tuwa. Aku manut karo Kang Gareng karo bapak nek kira-kira arep do mbantu, arep do ngewangi ya aku tak melu. Nek do wegah, do memeng kuwi aku ya tak mulih turu, Gong. Putus lho persaudaraan kita truk nek kowe ngono kuwi. Ayo aku ki mung manut karo sing tuwa. Piye Pak? Gelem apa ora, Pak? Ya mengko tak rembuke karo anak-anakku loro kae. Aku wis ora tok anggap anak, jare putus hubungan sedulur. Ayo kowe mangko nek ora gelem, nek do gelem iso sedulur, Pak. Ya. Tak rembuke karo Nala Gareng karo Petro kae. Ya, dirembukane do metu njaba mengko ndak aku krungu. Kancang Maruda yang Pak Pong Bu Bolo kali cude sapa sing gawe Adi Guru keparengan didateng ingkang Raka ing Sidik pangudal-udal lan para putra-putra dewa dipun kanthi wonten papan dunungipun Bagong menika wonten gatos menapa Adi Guru senajan ingkang putra penyarian ugi cumadung dawuh rawuhlun ingkang putra Punindrogi cumadung dawuh kula inggih nyadong dawuh Rama Pulun kula inggih nyadong pangandikan Pulun Kakang Narada marmane ulun tedhak utawi humyang marcapada marepake ungganing Bagong krana nalika semanten nampi dawuh dipun timbali Kakang Ismaya lumantar pameling dene suraosipun Bagong kalenggan menika gadah gegayuhan badhe bangun desa. Nanging wonten syarat lan serananipun. Bagong badhe bangun desa. Lajeng serananipun menapa Adi Guru? Bagong nyuwun supados kula maringaken wujudipun plemper tangga jiwa lan Jambudepa Nirmala. Monggo menika daharenipun para dewa ing kayangan. Lah nggih. Lajeng paring Adi Guru maringaken apa mboten dereng Kakang nanging perkawis menika malah saged kula kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih dhateng Kakang Semar lho malah kangge pancatan ngendhih Kakang Semar niku pripun Adi Guru nggih
kangge pancetanan ngen kula badhe ngendih panguwasanipun Kakang Semar. Pramila kula badhe minangkani panyuwunipun Bagong nanging srananipun Kakang Semar kedah nyembah dhateng ulun. Loh. Lah kok sranane Kakang Semar kedah nyembah dhateng Adi Guru krana Semar menika ingkang nuntun dhateng titah supados sami nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Ingkang dipun kersakaken Adi Guru kados pundi? Kok lajeng wonten mandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang Narada. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru, boten wonten sanesipun. Lho, mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih dhateng ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung, ingkang Maha Suci. Lah kok ta inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir. Mila selagine Semar niku tasih urip nggih niku sing giring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus dadi kandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang wong miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung giring menungsa pados sami nyembah marang pangeran. Lah nggih. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati menika namung dumateng zat ingkang murwing zat Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah kalebet Kakang Semar ugi kedah nyembah dhateng Bathara Guru. Oh lah pancen marahi ruwet nggih wonten mriki menika. Mila Adi Guru pandhanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tentu badhe dawa buntute. Kirang bejo sembiripun Paduka Adi Guru malah badhe sinuraing jagat. Krana Paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecak ngendika saklimah menika kedah sanget kedah saged kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ing mangke nyimpang saking bebener nerangger-angger lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok. Ora sarujuk leres Adi Guru nggadahi panguwasa niku leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani. Nanging kangge ngayomi tur malih Adi Guru. Kakang Semar menika kadang werda Paduka. Lah kok sedulur pokok nyembah karo sing kowe enom. Mula ya lumrahane anak-anake Kakang Semar ora trima kalebet kula. Perkawis menika kula mboten sarujuk dados yen wonten menapa-menapa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados Adi Guru mangke nampi welaing nampi wewelak mangsa nggodhe Adi Guru menika malah namung ina kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten nayogyani monggo Kakang Narada wangsul malih mawon ing kayangan perkawis menika ulun tanggunge lan ulun ingkang badhe ndadaki. Lah rak ngaten. Pun kula ora melu-melu nanging tumrap kula bot-boting urip sawiji-wiji mekaten namung ngundha ing karma para. Sapa nandur bakal ngunduh. Mang titeni mawon yen ala mboten badhe tumama ing becik Adi Guru. Menika Pangulun Narada malah lajeng oncat. Inggih. Wowu kula Narada sajaipun mesgul penggalih. Ya wis ben ingkang baku Bagong wis wani murang tata marang ulun. Kita kabeh wae supaya padha merepeki marang Garing Petruk Bagong. Babarna sirnakna pisan malah Kakang Semar uga bandanen. Samangka banjur digawa munggah ning kayangan cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Inggih. Ngesaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu. Kula inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu. Inggih kula nyuwun pamit pukulun kabeh wae ingkang padha sutiti ati-ati.
Adewe nilai Rana mau pukulan Bathara Guru nggawa para dewa. Lah iya to. Jan kroyokan apa jenenge? Kriwekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan tenan nek iki Kang. Kabeh yang merga saka Bagong sing wis wani karo Bathara Guru kuwi. Lah ya nek ngene iki lah ya kabeh terus melu repot ta? Ha ta, Truk? Iya. Kabeh melu rekoso. Iki dang apa ta iki? Kok do grundelan to? Kowe niate do ikhlas bantu apa ora? Ya ikhlas ki ikhlas, Gong. Aku ki kakangmu ki ya ikhlas nek kon ngewangi karo kowe. Lah gene ngono kok. Padha gemremeng. Do wedi apa? Lah ya nek seneng musuh karo dewa ki ya wedi to, Gong, masa ya ora wedi. Ha ya wedi kena ning ya aja diketokke, ben ketok nek wong ampuh ngono lho. Ana Semar mosok meng musuh karo dewa-dewa kowe kalah. Nek engko kalah tenan. Nek mengko kalah tenan malah kepiye? Ora nek kalah ki wis to. Percaya kalau kae. Lah kae wis mara tekan kowe. Dewa-dewa wis tekan kene iki. Wis pokoke ditekati wae, tekati ngewangi Bagong. 3 vs 3 imbang iki. Aku tak musuh karo Bathara Indra kae sing dedeke gagahe meh padha karo aku. Aku tak musuh karo Bathara Penyarian sing padha cilike. Engko lek Bagong kepiye? Aku wis ben musuh sing mrengangah kae. Ya mau dipati srapopo. Kae dewa tukang jabut nyawa. Tak ladenane padake. Iki Punakawan ing atase mung titah nanging lha kok padha ninggal tata krama. Nyatane Bagong malah wani nantang Rama Pukulun Bathara Guru. Yo anggepe apa Punakawan iki? Oh la dalah. Sajake doani tenan karo dewa. Jabut nyawamu wis ben ayo dadi wanene. Nek perlu rasah basa iki ngopo basa barang Punakawan? Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama? Wis ben ora perlu ndadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa? Adikku Bagong duwe kegayaan utama bakal bangun desa. Kok Bathara Guru ora trima bapakku Semar malah kok nyembah karo Bathara Guru. Anggepe apa? Anak-anake sing ora trima, Truk. Wis rasa ndadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah ya wis ngono ki ditekati wae. Ayo Gong, diperangi digeluti Gong. Oh.
Bos. Ayo. Pajak kira iso gelut. Sambato. Kepala Pajake campur mati ya kudus maju rene Petruk Kampung ya Truk ya. Adi po. Tak antem nggon sirah ki ora ngopo-ngopo nggon dhuwur ki ora masalah. Lah yo aku yo ora ngerti aku yo ngono, Gong. Wis mempeng lek ku ngampleng bres. Lah kok kaya tanganku ki mandek lecekilan saka sirah. Apa? Aku ora memperhatikan iki mau. Kang Gareng kowe Kang Gareng. Aku ya padha kaya ngono kuwi. Tak kungfu barang. Tanganku lek klawe ngono kuwi arep tekan nggon kene iki ana apa jenenge lete sakilan. Waduh, lagi gek le arep mundurke kepiye sik tak ngeling-eling. Wah, aku kelingan aku. Piye, Gong?
Kowe aja ngantem nggon kene. Aja ngantem bagian dhuwur. Ngantem kuwi saka weteng medun. Saka weteng medun. Heeh. Jajalan to kono temen. Oh ya tak madune meneh. Jar kowe. Ya, woi, ya. Terus. Ya. Gong. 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 Kang, Gong. Kecabut nyawamu boleh. Gong. Gong. Kecabut reng. ya wis tinggal minggat wae ngopo to? Malah karwane ora lengi wangi kok. Dong apa? Ayo. Rumah ya dijabut kok dijabut ora iso. Ora iso. Ora mungkin wong ampuh aku ki padake. Ki mau kowe tok mati kowe do. Seneng to kowe to? Ayo, to. Ayo ngaku wae. To. Ora gong ayo. Mung kurang kowe lho gong sing durung menang ki aku wis ngundurke Bathara Indra, gak Kang Gareng wis ngundurke Bathara Penyarian. Oh kurang aku to iki. Oh kurang kowe tak jabuti nyawane. Wis ditonton wae Kang. Heeh, ditonton wae. Padhake kae iki. Cah gleleng ngono ki. Medun Mas. Iso ora kok iso urip kleru jabut. Kleru jabut kowe. Wah ketoke wis tak jabut nyawane. Hanya tane wae Mas. Yo. Iso urip, Bro. Padahake kowe iki jabut iki sesuk ajar sik. Ajar sik sinau sik sing bener. Wis kadung mlebu awakku blus mertu kok rasaku nyawa. Lho isin to? Isin aku Mas. Tak contone kok ngene. Apa kowe iso wae? Waduh. Beres. Pegong beres. Tok ngapake jabut jenggote. Jenggot tok diklabang. Ayo gampang balen arek to. Ha iya. Neng kuwi ngono ki mung semaput lho. Heeh apa? Nek rada rene Waduh. Gong kowe ngopo, Gong? Ora kok. Apa jenenge? Kaset aku kuwi. Nang kok rada ana grenjel-grenjele iki apa ya, Truk ya? Mulane kok gek digorono wae mesake kanca-kancane lu mundur done kono kok kuwi nang kono dhewe. Syarat wae, Bro. Rene Mas. Oh, Bagonge kecem tenan nek Bagonge. Anarkis ya Bagonge. Ayo Rono. Waduh aku wis ora iso ngopo. Wis ayo ta. Ora ngayal to, kandhani kok. Oke. Aneh. Oke. Ayo Rono yo. Ora ngayal to kowe iki. Truk, kowe iki ngapae, Truk? Yo rekane iki niroke Bagong aku ki. Waduh aku lara kabeh awakku. Ayo Rono.
Iki sarana apa nak jabut jenggotmu meneh kowe? Wah ya tak mundur, tak mundur. Madrake kene iki cah ampuh, Bro. Sembara ayo ndi dewa ndi meneh sing arep maju perang musuh Bagong. Karepe dhewe ing atas dewa-dewa wae kalah karo Punakawan. Punakawan gawe wirange para dewa Cis Trisula Tampanana. Rono wae. Ngopo Gong? Sumpah serem banget iki. Ngopo kowe iki? Sapa jenenge? Sapa? Matur karo bapak alon-alon. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Piye Bagong? Aturune bilih mobil dengan plat. Ora kuwi Gong kudu to? Kudu. Kowe iki mau roh apa kok mlayu nganti kaya ngono kowe? Pak ngene, Pak. Piye tole? Iki Bathara Guru. Bathara Guru maju apa jenengane? Maju perang sang Cis Trisula. Guru tak adepane kene. Kakang Semar, ngono sewu yen saiki basaku tak jabel lan pancen kabeh wis tak dadaki. Iki aku wis ngasta pusaka Cis Trisula. Iya Guru ya. Kowe saiki ngadepi marang aku nggawa Cis Trisula. Pancene mono aku ora wedi ngadepi. Mbok ya tok tamake malah bakal tak ungalke dadaku. Ning mbok ya dipikir nek kowe arep mateni Semar kok ning Marcapada ya nek Semar tok tamani Cis Trisula kitu mengkaning pati. Nek ora apa ora malah barang wirang kowe? Apa ora kucem asmamu Bathara Guru mra? Wis ayo. Aku arep tok kapake, arep tok juruluh aku anane mung manut. Ning mbok ya aja ning Marcapada. Sing mbok karepe kepiye Kakang? Wis to, pusakamu ki sarungana dhisik. Tak jak rembugan apik-apik ngene ya Guru. Kaya kandhaku ngarep mau suruh dinulu, saru dinulu nek aku karo kowe iki sedulur kok padha regejekan. Lah nek kowe arep mateni Semar ning lehmu mateni ning Marcapada ki ya saru. Saru nek didelok para titah Marcapada kene. Mula wis to, aku arep tok kapake, arep tok juruluh aku anane manut ning aja ning Marcapada kene. Ayo, rasa mbok bondo saiki aku gawane ning kayangan.
aku arep tok kapake manut neng watone gegayuane Bagong nggone bakal bangun desa bisa kasembadan. Waton kowe mengko gelem menehi Bagong ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala Semar arep mokjak kepiye arep tok kapake anane mung manut. Menika saestu Kakang Semar. Aku wong tuwa dasare aku ya dulurmu tuwa. Aku ora goroh malah ora mung aku sing mbok goneng kayangan anakku gareng karo Petruk iki mengko sisan ben melu ning kayangan. Lho, Truk. Awake dhewe arep dijak ning kayangan karo bapak. Lah terus iki kok Bagong kepiye? Bagong ben ditinggal ning kene. Piye, Gong? Kowe ditinggal dhewe iki kepiye? Ya nek pancen do tegelnan ya kono tak ayane dhewe. Guru wis ayo ora usah dadak kesuwen. Kanthi anakku munggah ning kayangan karo anakku gareng karo Petruk monggo Kakang Semar. Tinggal ya, Gong. Kang lak tinggal ya, Bang. Bapak ki duwe sedulur tunggale ki 3. Sing nomor 1 ki ana Siwa Tejo mau ya wataga kae. Wah, ana. Aku entuk ide cemerlang nek iki. Iki umpama aku sowan ana nggone Siwa Taga iki nek njaluk bantuan ngono kuwi karo ngejokke proposal ki kira-kira ditampa apa ora karo Siwa Taga kuwi. Kula pun Bagong to. Heeh. Wah kok ki lawang geser, Gong. Tok surung arep tekan sok bodo ora bakal kebuka. Lah kok lawange wis geser gone Semar we lawang we disurung sithik ambruk. Ora wangun blas nang kene lawang geser. Oh, piye slamet to Gong tekan kene? Heeh, slamet. Kok dhewe iki? Kadang wis ndek kanca aku saiki. Aku ora duwe kanca ki kepiye? Iki mau kuwi dadi kuwi tak critani ya wae ya. Lho, aku kuwi ra duwe gegayuhan. Aku ki duwe gegayuhan ya kuwi bangun desa. Terus aku ngrawuhke bapak karo Kang Gareng karo Petruk. Terus sakon ewang-ewang mergane sing dadi apa jenenge syarate gegayuhanku kuwi ben iso apa jenenge lancar ben iso sukses ki kudu nganggo pelem pertangga jiwa karo jambu mangli. Sapa? Jambu Dipa Nirmala. Ngono, lah kula ya nggone para dewa to, Gong. Iya. Terus bapak takon apa jenenge? Ngundang Bathara Guru. Karo ndemok kunjungan kene iki terus Bathara Guru mak clorot medun ning nggon aku mau. Terus lah kowe tak tembung pelem karo jambune kuwi mau tak tembung. Diparingke apa ora? Ora ning malah apa jenenge digelem maringke nek bapak ki wis nek bapak ki gelem nyembah karo Bathara Guru. Lah kok kaya ngono kuwi? Lah aku kan sing sebagai anak ragil kan ora trima to. Wogok-wogok. Iya ya bener nek ora trima. Terus kepiye? Terus dadi Sunaya rembug. Terus dadi geger kriwekan dadi grojokan geguyan dadi tangisan kaya ngono kuwi. Lah terus aku Semar karo kakang-kakangmu Gareng Petruk kuwi do nendi? Iki dadi gawa ning kayangan terus mbok arep dikapake nang ketoke Bathara Guru kuwi ngajawatine kakane Semar.
Nek arep ketoke mung arep dicemplungke nang kawah Candra Dimuka. Lha kok kaya ngono kuwi. Lah terus saiki karepku kuwi ya karepku kuwi nulungi lah sae-saesane ning aku ya wis ora wong aku kuwi ya mung derajate Bagong ora duwe kekuatan apa-apa. Mulane terus aku sowan mrene iki arep njaluk pitulungan karo Watagok. Ngono, Gong. Heeh, anu nggih anu iya. Aku ki wis melas kok ngene iki mau teko kono tekan kene ngepit. Lek ku nyolong gone bakules degan. Kuwi dadak doyak-oyase. Apa ora ngenes tenan to aku kuwi wae. Oh ya tak tulungno aku ora iso nek kok nulungi kowe melu munggah ning kayangan ora iso. Lah sebabe wis pokoke ora iso, ora usah perlu didrareku tak ewangi ning saisoku. Lah saiki arep ngewangi model kepiye? Aku seneng lho aku nek ngene iki wah aku dadi bahagia aku. Kepiye arep diwangi cara kepiye? Cara kepiye wis aku mung manut. Wis saiki melu aku ning mburi, mengko tak dandani. Monggo kowe ngilu wong kok lak kowe pangling karo awakmu dhewe, Gong. Oh ya. Kowe kok ora lungguh ngisor. Kowe wani lungguh sejajar karo Arden Harjuna. Apa kowe wani kok medeni to, Gong, kowe iki, Gong? Lha ku maca iki sak-isa-isaku ki raimu ya tetep dadi pasuruane Raden Janaka. Lah kok malah tetep kaya ngono kuwi bentukane ditandani meneh bae. Aja kaya ngene mengko ndak kecunangan aku munggah ning kayangan. Tulung aku dandanono meneh. Wah, tak dandani meneh, Gong. Satria Madukara Raden Arjuna Sasrabau. Rasa nganggo Sasrabau Raden Arjuna. Banjur nek wis kaya ngene iki aku kon kepiye Watagok. Munggah ning kayangan kuwi wis apa lek ndandani kowe wis include kuwi apa? Include wis termasuk apa jenenge kadigdayan. Dadi kowe munggah ning kayangan ngramano para dewa-dewa tak tonton saka ngisor, Gong. Ngestoaken dawuh. Gagaku gag sadulita mel-mel. Guru, wis aku iki karo anakku Garing Petruk wis mbok gawa ning kayangan. Terus saiki karepmu arep kepiye? Nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo Guru Waton.
kowe gelem minangkani panyune Bagong gelem maringke pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala piye guru boten Kakang sampun ngantos kado ati kejeron penampi krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula getun kepiye guru inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar pramila Kakang saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar kuwi apa tenan guru inggih Kakang kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar ya wis wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut kuwi sok jongrah lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura wis tak apura ora dadi ngopo guru matur nuwun Kakang Gareng lan kita Petruk ulun wis luput ulun mundhut pangapura ya nala Gareng lan Petruk inggih sampun boten dados menapa pukulan kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa nggih pukulun kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten guru nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelemper tangga jolan jambu dipa nirmala bab menika mangke gampil Kakang Semar nanging kangge nebus sedaya lepat kula malah menika Kakang Semar nala Gareng lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelemper tangga jolan jambu dipa nirmala monggo mangke dipun dhahar Kakang Semar ya tak trima guru nala Gareng lan Petruk iki mongko malah arep disuguh pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala kowe ya dikeparengake melu ngrasake waduh truk awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu wah ya ndah enake kaya ngapa ya reng ya disuguh darane para dewa iki pelemper tangga jolan jambu dipa nirmala sampun cumawis Praita lan waspada Kilurah Semar Badrana ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti parandene kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata Kilurah Semar Nara Gareng lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok semrepet panone plak kapidara sami datan enget Purwaduksena
Tanggaja lan Jambudipa Nirmala ingkang didhahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Mara gage Semar Gareng Petruk kuwi bandanen tumuli papan ki ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samengko ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah Yesa Gendhawa Rama Pukulun. Kencang Waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana ora karu-karuan. Kula niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan monggo Pak Dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten kinten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Katitik niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi pelempar Tanggaja lan Jambudipa Nirmala. Neng jebul bareng didhahar Kakang Semar Gareng Petruk sami semaput wae kencang. Lah kok malah saya ndadra nesnaning tumindake Adi Guru. Sampun Kakang, sedaya perkawis menika ulun dadake. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun mang titeni mawon arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru. Ulun Arjuna inggih Pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngapa basa daerah po ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong supaya njaluk apa jenengane pelemper Tanggajiwa karo Jambudipa Nirmala karo Jambu Alas Kulite Ijo. Nulungkun dhisik mengko dhisik Arjuna ora sakakean mengko dhisik gelem menehke Jambu Alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa yen pancen wani kake Patenono Raden Arjuna Patenono Pukulun Patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani
Apa arep tembak-tembakan aku ya wani. Boxing apa arep smackdownan wani aku. Ayo Bathara Guru. Aja mung meneng wae guntur geni guntur angin tampan ono. Kembang api saka ngendi iki mau? Lurah ngopo ora kena ngopo? Ngopo wong ampok? Kene iki lanang ing jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api? Aku tau keceblukan Roman candle wae biasa wae. Yen mangkono cis Trisula tampan ono. Kencang Waruda yang Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gede banget Bagong. Waduh konangan Bagong nglonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candradimaka kaget tulungono ya Bagong Ngestaken dawuh. Iki apa? Kakang Semar. Kakang Semar ana maling. Kakang Semar tangi Kakang Semar. Ndara Arjuna kula nyuwun pitulungan. Santai wae. Sik menengon dhisik. Wis tak waring dadi bebandamu. Mara kaki lungguh cacacer karo Arjuna. Ngaturaken semua sama bumi kula Wanjadara. Iya tak tampa Semar. Nolo garing Petruka iso tekan kene. Kula namung diajak kalian apa jeneng akekne Semar niki Ndara. Mbok dimatke sik to, Reng. Ke lho sawangen kaya sapa?
Oh alah. Kok iso ya truk ya? Mbok aku ya ora ngerti, nggak habis pikir aku yan karo kae. Nggak habis pikir aku yan. Petruk aja sembrono. Tak surung ketemplung kawah kowe. Nggih mboten ndara mboten Kakang Semar. Pripun ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni Guntur Angin Guntur Ketut Mbot ora tumomo banjur namake Cis Trisula. Namake Cis Trisula ya ora tumomo banjur melayu Bathara Guru melayu merdoning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna ditututi kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa. Wah. Yen kuwi pancen sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo. Malah nek perlu ayo dibantu sautuhe. Ngeling ngono wis ora iso diitung kabeh lelabuhane Semar lan Punakawan tumrap para Pandhawa. Inggih Prabu, kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya betanipun Bagong anggenipun badhe mbangun desa mengkono yai. Pancen ya kudu disengkuyung lan dibantu Kakang Kresna ulun tulungono nggih. Ulun rawuh paduka ngaturaken sumangga pabekti Yaya Kresna ulun tampa. Wah, guru kakekku. Basaku lan sembahku katur Werkudara wis ulun tampa. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti Pukulun Arjuna. Jebul kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Menapa sebabipun mekaten? Dene paduka Pukulun duka Arjuna nalika mau jeneng kita sowan ana ing kayangan malah wani malang kadhak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke marang ulun nalika mau kita ulun tamani Guntur Geni Guntur Angin lan pusaka Cis Trisula. Nanging kita mboya apa-apa. Banjur ulun trima mlayu mudhun Marcapada tinemune jebul kita malah wis ndisiki laku kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna Arjuna kudu diadili. Wah, aku sing ngadili tak ajari clamprong. Werkudara.
Werkudara. Aduh Kakang Mas, kula mboten mangertos dhateng kalepatan kula. Ngertos nampi duka lajeng dipun jempalani Kang Mas. Wis ben kowe wis wani memirang guru kakekku, nanging kula mboten rumaos Kang Mas. Rasa kakehan alesan. Werkudara sabar, wis Werkudara sareh. Werkudara perkara iki aja grusah-grusuh, wis ben jlamprong wis kurang ajar. Ya, nanging perkara iki kudu ditaliti luwih dhisik pulun menapa prayoginipun dipun taliti langkung rumiyin. Mbok menawi pancen wonten Surya kembar ingkang ngembari Dimas Janaka Kresna Werkudara Arjuna. Yen jeneng kita mboya percaya, ayo ulun kanthi munggah ana ing kayangan. Iki Bathara Guru bali munggah meneh. Iki jam pira to iki? Iso suwe meneh. Bathara Guru durung kapok mungsu Raden Arjuna. Werkudara, Ye, meneng lho Werkudara, aja guyu, aja ketawa. wah. Jelak sing gede jlamprong sing kono jelampor. Wah, Kakang Mas, ampun gumujeng. Ora. Werkudara. Piye? Aku ora kuat Werkudara, tak madhebono ya Werkudara. Ora kuat tenan aku Werkudara, iki ndak guyu terus aku Werkudara. Wah, iya. Kae sapa kae ireng citeng. Kae apa driteng Kakang Guus? Sapa iki kae mburine sapa? Ditepungake wae aku nata Ndwarawati Prabu Kresna. Prabu walah. Koko Prabu Kresna. Sing gedhe dhuwur kae Kakang Mas Brutu sen. Wah, Werkudara. Iya Werkudara. Kresna.
Cakra Udara lan Kita Arjuna. Wonten dawuh kula jebul bener ing kene uga ana Arjuna Kresna. Arjuna sing sejati sing ngendi iki? Lah mila kala wau kula matur bilih wonten Surya kembar. Dus malah ningrat ana wong wani ngembari, ana wong wani ngembari. Kowe ya wani ngembari aku. Ana wong wani ngembari marang aku tak gawe kucem jenenge Arjuna. Kelakon tak lanang dening aku. Ayo maju rene. Surubrata Jayabrata bagian padha-padha. Iki ana cah cilik iki sapa iki? Iki sapa iki? Wis ulun niku Sanghyang Menang. Oh, iki nyuwun pangapunten Pukulun. Kok kula dereng salin Pukulun? Kuwi dudu. Kuwi agemanmu dhewe. Bagong iki mengke kula salin ning mangke riyin. Pukulun boten nginten jebul paduka Pukulun ingkang ngayomi dhateng Pun Arjuna ingkang sejatosipun menika Bagong. Ya Guru, pancen ulun ingkang ngemongi jagati Arjuna ingkang sejatine iki Bagong. Mula iki mau Arjuna kedadean saka Bagong pancen ampuh merga ulun ingkang ngemongi satemah jagat kita Bathara Guru dadi peteng merga kita Guru pancen luput. Aduh, Eyang Pukulun, kula ingkang lepat nyuwun pangapunten Guru. Bagong Darbe gegayuhan bakal mbangun desa iku gegayuhan ingkang utama. Nanging malah mbok nggo pancatan nggon kita ngendih marang panguwasaning Semar. Guru, coba saiki gagasen nggon moraleren ngreka daya kepengin mateni marang Ismaya. Kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye? Eyang Pukulun, krana rumaos sakit raos sing manah kula, selaginipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem. Guru, yen kita rumangsa keganggu batinmu kuwi, apa Semar ya tau ganggu marang kita Guru? Inggih, Kakang Semar karana Kakang Semar anggenipun ngiring para umat
tumuju dhateng ingkang gelar jagat njalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula menika Eyang jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono apa piye? Pangangkah kula inggih panjenipun mekaten pukulun. Mencek saka waton ya ki kaya ngono kuwi. Kadowane kurang duga, tandang kurang tanduk, candak kurang cunduk. Ki ya kaya kowe kuwi Guru. Sedhek ulun pribadi wayang tanita ingkang dewa-dewake marang ulun tartemtu bakal ulun candhet merga sifati mung kapinujon. Apa tok kira Sang Hyang menang ramamu Sang Hyang Tunggal lan kowe Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasaning Zat Kang Murwa ing Zat. Ya Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kawasa. Bathara Guru, wonten dawuh lekas kita kuluput gedhe. Mula dimen duwe rasa tepa selira, dimen duwe reksa rineksa. Mulat sarira ngrasa aniwu ing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Apa prayogane saiki lakone diwalik dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamung. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ingkang aduh boten pukulun. Duh Eyang boten, Eyang pukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kowe tak syukur wis rasain lho. Kowe wis bola-bali apa jenenge? Oh bola-bali lali aku gantian. Bola-bali dilingke karo pukulun Bathara Narada ya padha wae. Senengane kok kaya mangkono kuwi. Sesuk meneh aja dibaleni ya, sesuk meneh aja dibaleni. Sesuk meneh rasa dibaleni. Iki bapakmu nendi Bagong? Pak. Rene, Pak. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi? Rene yo. Kula wonten dawuh Kakang Semar. Kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis ora dadi ngopo, ning aja dibaleni meneh. Terus iki kepiye aku sida entuk pelem karo jambu apa ora? Nek ora oleh tak ngamuk meneh Bagong, kita aja sumelang. Guru, gegayuhan Bagong nggone bakal mbangun desa iku sembadanana. Paringana pelem pertangga jalan jambu Dipa Nirmala wis mangsa borong Guru.